Ketua Cici, pakar canda dan tawa, pakar dagelan, pakar guyonan. Siang hari ini program mata acara yang kedua bakal Anda nikmati. Memeriahkan dari yang terhormat Bapak Sokri, Ibu Nesi. Inilah sang bintang lawa kami. Sambut hadirnya dari Wamade Wacici. Dirga. Dirga, iya. Dirga sote dari wong mana-mana. Dari wong Pelawangan mompong. Siapa sih karena majikannya ketiak? Ah, bapak siapa karena embu? Maji iki tiga gemba, Iya. Temenan kon metu nang uluku. Ya kita iku arep takon iki. Punten dan. Allah. Atuh, wa. Mene masih bocah, bahasanya wis tua, ya Allah. Atur tahun lulus SMP. Lah jadi Jakarta dingin. Alhamdulillah matur kesuwun kanggo keluarga besar Bapak. Ya suwe madak mak anak dhewek ama wis. Bapak Sokri. Ibu Nesi, kalian Ibu Nesi sekeluarga. Iya, wis kon pas dicek. Kri, temenan beli kikun batu yang ulu ku kri. Temenan. Banget kita mah yakin. Enak sore-sorean ya cu. Enakan sore adem kima lagi panas-panas. Kok ngarep-ngaraknya masih pada ning umah. Acaranya apa cici? Dalam rangka walimatul hitan karo walimatul rasul kin kiwa madek. Ake berarti. Ake. Sing dihitanakene. Senang Muhammad Aulia Al-Fariji. Iya ningan. Iya sing dirasulakene Dede Humaira. Humaira. Sapi kepo. Sapira madek. Iya sapira urusan ini. Sapira cik. Tidak akan mariangnya jejaluk apa. Mau arane siapa? Arane sing dirasulakene Dede Humaira. Sapira Azahra. Oh putrine. Arane dawa temen iki. Ayo dawa ningan. Iya. Putrine Bapak Rudianto. Ibu Eranita. Nggih. Karo Senok Dina Naila Muna. Senok Atika Mikaela Rahma. Apa mulat-mulat apa mau ka? Dina Naila Muna. Mulat-mulat dirakan geni. Ya Allah, arane bocah jaman sakti angel-angel payah. Angel dek iya. Terus siji maninge Atika Mikaela Rahma. Atika Milaka Mila. Wis kita karo samoni ra malampine orang lempeng-lempeng. Iya. Ya wis ditongakaken apa iki? Ditongakaken dikit. Amin. Durung. Muka-muka ning pesta hajate Bapak Sokri, kalian Ibu Nesi sekeluarga, diparingi lancar lakalangan lakarintangan singawit awal sampai akhir, amin. Ah, pada meneng bae tanggane Nesi mah, rame kuari rerasan bae kantor gua. Anong dongakna mara iya rambu, pada nganggo kudung wong emang. Ana wong beli sikini. Bo, Sokri kena tanggane beli sikri. Ait mening ah kok mulai mendongak kena nereang mah ya ader ndongak kena macan Sokri kita ki ndongak kena Sokri ya ait mening ya kok sila kasing amin acan. Moga-moga Bapak Sokri Ibu Nesi
ning pesta hajate tulung. Maning rikane gampene ki. Gila-gila suasana yang mamengkel teman nanti ning wong kene ku yakin. Dawana cemung celanga peluntamin. Diparingi lancar lah kalangan lah karintangan sing awit awal sampai akhir amin. Amin. Nah, kepoko. Amin sote. Dek tua kena bocah dek. Moga-moga senang Muhammad. Anaknya arane Muhammad awal ya. Iya. Ayah anaknya Wacici. Anaknya Wacici pada baik. Iya. Anak lanangnya arane Muhammad Jahanam. Muhammad Cepul. Cepul. Muhammad Jahanam. Muhammad karo senang. Senok Humaira, Senok yeah. Kina, Senok Atika. Ih, bak abis disunati, wis dirasuli berarti wis gede. Wis gede kayak anak ewa madyak pinter. Majine sing tambah wekel. Tambah wekel. Sekolahe sing giat. Giat. Belajare sing solot. Solot. Bak abang wis dirasuli wis disunati ku berarti wis gede. Berarti wis gede. Nah, oh, iya konon. Konon ya nang ya. Iya, kayak anak ewa madyak pinter jare. Semono kayak pinter anak. Sokri, ya Allah. Iya maksudnya Pak. Iya maksudnya iki durung apa-apa kita ki. Oh, tak mau. Awit maning. Sepisan maning. Beli kita mah tidak dong akna ku ikhlas ridho Pak yakin demi Allah. Orang-orang jeluk dibayar ora apa dong akna mah ora. Gimana niate sampean dewek ya Pak? Iya kasuwun. Sing bapak kin Bapak Sokri. Berarti Ibu Nesi mah durung ya Pak? Durung. Iya Nesi sing durung mah. Jadi si Pak Sokri kin mah ya. Iya. Angel. Oh, si Cian. Ibu Nesi kedek. Oh, ana loro si Cian. Iya ya wis ayo matur kesuwun. Ya ya Allah. Durung acan-acan ta mulai enak temen ya. Iya kayak kiana informasi sebenarnya maci kayak kita ku ana seneng kurang bunga. Apa sih? Gelat maning kan arepan pilkada. Pilkada. Iya, wa majak mau ora kampanye ora. Ora kampanye kita arepan ana pemilihan bupati bakal ya deh. Iya, apa besing dadi bupati ya, ngkone dadi pemimpin rea. Ya iya dadi pimpinan kita. Iya ora. Ya iya. Pemimpin rea mana anak kurang bunga iki mangkene, Ci. Kita kewi soli tekanan masalah emak. Tekanan sing siapa dia? Sing wong pelawangane sing desane dewek. Madek siapa bae sing dadi bupati? Heeh. Sira kudu dadi lebih. Aduh, reang kudu dadi lebih. Iya ya, Dek. Yang orang kok lelawat bae ora lo katur. Tenang bae, Dek. Tangga mati ditanggap. Iya. Tangga maning mati maning ditanggap. Tenang bae dadi lebih mah bokat keder takone mene. Ya kayaknya wong orang ngerti-ngerti acan pun dadi lebih. Kok tak warai ning kita tenang bae. Yakin? Yakin. Ya wis ayo. Wis tenang, tadi lebih mah gampang ya Pak ya. Direkam yang, direkam ya. Direkam kader ka. Direkam ke kader ka. Anak-anak dokumentasi ya tenang banget. Yang kau jaluk rekamane. Ya. Saumpamane. Saumpama. Saumpamane ada wong mati tau klesek ke. Klesek, wong ke mati umpamane. Gleta. Nah. Pertama ki lebek ki kudu priwe. Lebek nek. Lebek ki. Bakal wong tadi lebih mah bakal ada wong mati. Disuci ini ya Pak ya. Oh, kaya sate boy. Sate mah sujen. Aiku sih, dia mah disuci nih mati. Terus ada kita ku disuci nih. Diadusi, kemaksudnya mah konon oh, orang dua mati mo. Diadusi. Ya iya. Iya kongkon suci. Ya, kongkon suci, sing bersih. Iya. Gampang tadi lebih mah. Kau bakal nentas diadusi ku diapakan aku nunggu. Dibakar dek. Terus diadusi, jadi apa ya dibuntel. Majid bakal wes diadusi, dibuntel koplok. Karo apa? Karo kertas minyak dikareti loro. Ah, si Ramari ditakoni kok kayak kok nyewot bae. Bakar yang oleh gajian lebih aja tak paiki. Iya dibuntel kok karo lawon putih teh. Oh, dibuntel karo lawon. Karo lawon, dibuntel sing rapi, sing rapi. Sing rapi. Iya. Gampang. Dibuntel. Bakar ya. Dibuntel, diapa kena mening? Dipepes, Dek. Pepes. Sudah panggil temen. Bakal wis dibuntel disembayangi majid mengoplok kuno. Oh pada sembayang, sembayang jenazah. Sembayang jenazah. Iya. Madepe mendi. Madepe ngalor mana mong laut. Kah cici mah. Ya madepe mong kiblat mong sembayang madep kiblat koplok. Mulon. Mulon. Oh iya iya. Angel kuno. Sembayangi kah orang cengking-cengking nggak ya? Ora. Iya. Ada. Bakal wis disembayangi. Siapa kena mening? Dikit-dikit dah.
on gepek oma ayah kol nanti ditakoniku wis kayak masa petas dirama wis payah belajar ini gak kok dingin kira-kira tutup gari takonku ya sirahannya maning tas disembayang ini apa kena ya digotong beli di kawak oh gotongnya menti ini urgan ini centul kaya dirama kayak kol nanti akil matiak mabawis malah bis digotong digotong matiak digotong di kawan yang pejaratan pejaratan takang pejaratan ya tegakkan dek, tapi dikerek mendungur oh, cici makanya kau nolong takonku eh, tekan pejaratan ku wisana wong kawin uang dek dianjingaken iya dianjingaken nah, tolik juruk-guruki karo apa? Dedek si ayo ku gebat, airama karo lemah, dek karo lemah karo lemah ayo temen riang tutupi karo lemah terus ble, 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 wes, wes, ora bong masih pedas ya ma jari majikannya kinti matiak bocah wis pada siap aku hormati wong kene mimpi sindene kokon disebut maning majikannya ya bila itu tapi kualidaya assalamualaikum hei turun mahal di tahun terap mau kita takon di wis-wis bae maksudnya apa sintren tak sintrennya belukan sintrennya irane nanggap sintren apalah ke sintren dalam kabat eh iku salone ika sintren bocah wadun kakakayane ma ketek orang bayar temennya mati ikan apa cawadun sintren Depok sintren Depok susah apa sih gak? Gak ah, mau ah sintren kayak konon bahara ini orang ganti-ganti ika kaya beka eh diganti dek sirene karo berokan tapak ayo nang beda nang sintrennya mah bosan banget bang Raine pelatih ini madak masa sintren di rambutnya wan blulu orang nang suki kimaning tes sore tes mangan sintren tuh ya cia pada-pada lah ngakil langsung pedas kita beli cek bu eh epi kira buka-buka apa anu pucaki perangsang apa bakal bilang reangki hei tika kandek yang kata corok harap topo ngapa reangku ayo makan dek wadah beras sikil yang ngesor koplok hei ngeri koplok menghormati kanggo sing duwe hajat asik kanggo majikan sekeluarga kanggo majikan Ibu Nesi Ibu Nesi Ibu Nesi Bapak Serapan Ibu Nesi Ibu Nesi majikan kanggo Ibu Nesi sayang spesial majikan ke Bapak Hajat Tekedi Muhammad minangkane pengantin sunan sing paling ganteng dewe bakal kakang kegoda ning wong liya sobut sobut
cintane kakang cuman kanggo awakmu saja. Aja ngadel, aja ngadel. Ora ngadel kula ni gawa mati. Bapane rung suwun. Bangsa teman yen besok laksana urip bareng seia sekata. Cita-cita diri doi Miku itu kuasa ada wong kabe senajan rintangnya sepira akhir diri jodoh pasti kelakon wong segera wong segera wedang putih ayo Bapak Nerul mene Bapak Nerul ni welukon wong segera sayang tok antre waya eso wong nyapi riku kuping pinggir denger maca wong segera bagian mati atur kesewut beli gelakon kanggo main sikar sebelah Abang Ingo, ana bom nyamber. Aja telak narai, aja telak narai, aja telak narai. Rubah asih nyamber ayu ko melek, pemata melek. Aja telak narai. Di pelawangan, sing pelawangan kesuwun keluar. Buru-buru pe gelang sepatu gelangku. Kanggo warga si pelawangan matur kesuwun. Aduh. Beyekane ya, Cik. Maka hari bengi tunggu berit maning beli kini, Cik. Nyetrum-nyetrum berit.